Yeh, cal sampur kaping sepindah sinten niku nggih katur panjenengan Mas Simin. Mas Jabrik Munanjar, Mas Gemprek, Pak Abel ugi Bapak Parit niki sepakat nedhi dhewe njaluk papat omah kumo niki. Nggih. Bapak Jabrik Jaipongan, Mas Gemprek, Mas Simin, Pak Parit bebarengan. Iki sampur panjenengan, ye ye. Ayo bareng bareng bareng, jejogetan yo. Iki sampur ye ye, monggo Jaipongan yo, ayo ser ser ser. Monggo. Temen. Ayo wong ayo. Sini dua ya, sayang. Bersama Dika Indra. Sosok cakep sambeng. Sukorame ngateko. Ngateko. Iki si. Ojo ganggu gugat iki wis tak taleni seling lho sik di bawah kaya bego ae putune Mbak Marijan iki nakal anene.
sirahku mumet ra bisa turu. Sampai